เ
Bapak Sumono, aku neng ngisor Kang. oh ngono to ya. Neng ngisor luwih penak iki. Kasejaken. MC-ne bun-bunan saka tlatah Selau dadi nengret. Katemu balik nama bungkale Kang Sukono. Nggih. Yo, Cok, tanjake, Cok. Wedane saya sore iki. Ayo, Ger. Lagon bareng lo bujang anom.
piyambak rujak mayit lalapane rumah sakit Lah lek sing ngendikan ora pelekuan ya nek aku ora wani kok. Yo. Ayo Mbah Wandi, rapat Mbah Wandi. Rapat itu. Mereka kawiwitan saking panjenengan Bapak Camat Bungkal. Aturaken gongeng nuwun. Oh ya hae. Oh ya hae. Otorayam nyambut gawe. Tansah ayu yon sadamu. Saya nang wae wangon. Antara ayu ladre kuning. Ora bongkal atiku dadi monggo kadherekan panjenengan Bapak Lurah. Pak Pri, yo kayang yo.
lenggah meneh gilir gumantos kripik gedang kripik telo sithik nang waton rata yo ya Jawa iki request pasar ngut dibablas ning Pujan Kanoe yo Cok iki request sedulur-sedulur seniman Riok sak bungkal nyuwune pasar ngunut yo engko kelas dibablasne karo Pujan Kanoe bariki yo Cok ayo Tore Wahyu
Kondang kaloko yen to patih Pujangga